mbiyen lungguh sik. Joko susu. Kae kon maju ke sing kene. Ngopo to kae? Wong goleki percil. Oh nggih, kersane. Kok goleki percil piye keblodosan mercon kok goleki percil kok. Lungguh sik. Oh iya le. Kegelan tuwek kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh Bu Bucange. Sing setunggal sinten nika? Gatoloco. Gatoloco. Sik to, kowe kok ning kene mong critane piye? Kok ceritane pripun kula? Niki wau kula pendhet wonten semampir. Wah, ngono ya Le. Nggih, kula cangking. Wis to manut karo aku aman-aman. Iya. Pokoke aku manut karo awakmu. Manut aku, engko bayaranmu tak tambahi 250. Pira ta bayarane? 700. Kok iki jenengmu Slentem to? Nggih, kula Slentem. Iya, kowe ta melu aku to kowe? Nggih, alhamdulillah. Jangkrik kok ta melu kene. Lho, sing ngrawuhke nggih Pak Joko. Tahu ya, Bos? Tahu. Lho aja aku. Lah, larang no. Tak biacok cengelmu saiki tak diskon. Rumangsa aku nanggap aku saiki hadiah wedhus. Masa to? Iya diomong. Padha becik satekamu tiba. Sik to iki sing arepku iki lemu lancang. Lungguh sik weneng. Jangkrik tenan dalan sitok iki angel mejak momong. Ning kene iki ning praturane ora kaya kerep kowe melu kerep wong liya iki dadine ngono iki lho, ora ditata ngene iki lho. Karepmu. Mulane kerep-kerep nderek Pak Sun Gokong iki. Iku Pak Sun Gondrong. Jarene nek melu aku angel lho mulai muni ngono. Mboten mau. Piye padha becik satekamu? Nggih, sinuwun. Becik ketitik ala ketara. Bocah iki percil lho kuwi. Ngalih. Ancene tak walik. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun. Tak tampa pangestu kutampanono. Sanes wedal kemawon. Lho, lha piye kok? Lah nampa saiki aku sing urung ditekeki karo Pak Joko ku nampane ya sampean kakean. Lho. Kok rumangsa aku. Pak Joko menika sampun telepon kawula. Wis telepon karo awakmu dhewe. Inji. Iya ya. Injih ki apa to? Lah ya nggih lho, Pak. Oh, karepmu bos halus. Inji. Menika Pak Joko telepon kula piyambak niki, Pak. Piye le telepon? Cil, besok tanggal sakmene mara ning omah siap Bapak kula ngatenaken. Wong ngono le mau mangsuli ngono ya. Sebab Pak Joko kalian kula niku bapake Pak Joko kali bapak kula. Anek sambungnya apa le? Yang tebih. Kowe iki le ngomong kok kaya dulur-dulur sebule kok tiyang adoh iki piye to? Nyantai, wis to nyantai karo aku. Iya, santai. Tapi saking ibu enek sambung karo tunggal darah kalau Pak Joko. Ibuke Pak Joko kalian ibu kula. Lah terus kuwi tunggal apa? Mboten kenal. Ora kenal. Nggih. Terus sing sambung ki nggon ndi? Disambung-sambungke sebab kula ditanggap. Ngaten nggih. Oh dadi. Nggih, ngaten nggih mawon. Kon iso petuk dulur mergo kowe ditimbali mrene. Niki menika acarane silaturahmi. Injih. Heeh. Dados kula kalian jenengan menika kalian Pak Joko kalian Pak sedanten menika Pak sinten? Ya Pak Pulung. Pak Pulung menika silaturahim kepethuk rakyat Kediri. Yo ngerti lho yo ngomong. Lah piye to kowe ora cetha. Sampeyan yo ngerti lho. Silaturahmi iki sambung mitra nyiptakne kerukunan ngrakatke sesrawungan iki ngene iki antar pejabat karo rakyat. Rasa toleransi banjur pejabatnya nanggapne Pak Yang ngono. Leser menika leser. Leres. Kok leser. Napa malih kula mbeto adik kula lanang menika? Nggih, kula karene. Asli saking Rembang. Bocah iki? Nggih. Keturunane sapa? Keturunane Israel menika dhisik. Kowe lek ngomong ora nejo, apa ning keturunan Israel iki. Lah sampean kok ya wong genah menungso keturunan apa ya keturunan wong Rembang. Maksude cara keturunane trah luhur apa? Solo. Biasa. Keraton Solo. Masa rupane yang ngene keraton Solo? Ora percaya. Keraton Solo. Bapakmu ning ngarep ya, Le. Bakul Serabi ngarep Solo iki, Bapak. Sinten niku? Wong bocah kaya garangan ini. Kok garangan pripun mboten garangan kok. Lah apa? Luwak. Ngawur luwak luwih kereng goblok karo rumangsaku kowe tak kenal ning kene. Dudohno kemaluanmu iki pokoke. Kemampuan. Lah nggih Kemaluan ki. Kula jumeneng pareng napa mboten? Menika penonton ingkang mriku pengin semrap gandengi percil. Nuwun sewu. Oh, iya. Ora percaya percil gandeng napa elek? Aduh, kae lho rungokno. Sebenarnya elek ngono kaya. Mbok bilih kula kentu niku. Lah kok sing tenan lho, percil gandeng napa elek? Elek.
Lho, elek lho. Lah iya elek, sing ngomong ganteng ya kok jumpa kok ganteng ya sapa kok. Lah kok sombong. Ya ora apa-apa, elek ora apa-apa, sementing kan rezekine, Bos. Kados dalu punika luar biasa lek aku matur nuwun kali Pak Pulung kali Pak Joko. Sebab apa? Telepon kula ngekeki rezeki kula. Matur Mbah nuwun iki angkri anakku iso mangan, bojoku iso tuku wedak. Ngono ya lho. Ya iya no. Ora kaya zaman corona kae. Ya, bendina wetenge anake diparingi remason. Remason sing apik anakku lho mangan kanji kelet wetenge le. Covid kae mangsamu. Iki rak Pak Jokowi ngayati 4 periode. Nggih. Ning asta wakil rakyat tutup DPRD. Nggih to, Pak Joko Koreng to. Kota Kediri ya. Kok ngerti Pak Joko Koreng? Ora percaya. Kuwi jeneng biyen. Lah iya. Aku nek kene wis ping pira? Teko Romomo, kula ping pinten iki? Pisan. Lho, lagi pisan ngono kok sombong aku. Sisi tas cuwil debokmu iki jak ngomong. Ya saiki to. Ping 3. Mosok to, Jul? Ya ampun. Kula niku ping 3 ten mriki nggih sing nimbali nggih Pak Joko niki. Ya kok titan to kowe. Titan. Ngeling-eling bayaranmu pira ngono. Heeh, kok ya ora mundak-mundak lah aku sing gumun aku sampai jangkrik tenan aku. Tapi ya alhamdulillah sementing kula niku rasa syukur. Sementing wong ki anu lumintu. Nggih. Aja perkara akeh tapi lumintu. La in sakartum la. Lah. Ora apal ngono kaya. Terusno. Sing penting kuwi menungso ning alam donya tansah duwe rasa syukur. Kaya dawuh para winasih kae, la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila syadid. Iya bener iki lho karepmu ngene iki lho. Mingkup raimu, mingkup. Raimu mingkup. Kowe iki melok aku tak becok cengelmu tenan. Lah salah tuweke goblok. Lho. Ora iso le, nuwun sewu. Apa? Nuwun sewu kowe ngomongne tuwek goblok. Lah mungkin wong goblok iso sugih ra mungkin. Lho, nuwun sewu kula ngeten iki gelegere saiki. Ndagel isuk ngopeni koi kula saniki. Anu iwak. Lah. Lho ora percaya mingkup raimu mingkup. Lho, lah mingkup piye lho? Lagi aku ngopeni iwak bos sakniki saestu. Iwak koi. Koi niku lho kula openi sakniki. Wong sugih nganti ngopeni iwak koi nyapa lho ngopeni dhewe kok. Koi sitok regane larang lho, Bos. Ya tapi kan pembantune kudune nek sing ngurusi. Lho, ora ngurusi mong aku nyawang tok, tapi kula nggadah resep enggal. Piye carane koi iso larang, iso kepenak kawin silang koi tak kawin silang karo lele. Lah kuwi dadine terus piye? Ya entek dibathok lele to goblokmu genah kok. Kuwi lho utek pekok ya kowe kuwi lho. Ngono ngomong mingkup-mingkup raiku mingkup bajingan kowe. Lah kaya sing ono kok koi bos kawin silang. Saiki lah kowe lho kewan nuwun sewu macange. Iki masalah koi. Koi kuwi kok iso didelok tok ora iso muni. Saiki sing payu larang iku sing muni-muni kaya kewan. Kaya perkutun nempuk jeru saiki larang. Empuk jeru dengkulmu. Terus kewan-kewan sing sikile papat-papat ngono kae iso piye larang. Iso nyuwara di rumah. Contone, umpamane contone lak kowe iso ilmu perkewanan. Lho, contone. Hafal no peternakan. Apa contone? Kucing kuwi yo larang. Mulai kok cilik. Suarane piye? Suarane Wih, wayah mie. Iya. Wih, lagi metu, lagi lahir wis 2,5 juta. Ya oke. Babone kucing suarane piye? Kucing wedok. Nak nyeluk anake mesti ngene. Iya. Nek ra percaya rekaman anak kucing setel. Iya. Bapake kucing weh bongko lek teko bapake kucing. Ayo bapake kucing. Bapak kucing kuwi metune nak wayah adem-adem tengah wengi. Suarane piye? Ya ampun, cangkemmu kucing tok to. Apa kok? Sik gak iso, Bos. Gak iso. Oke, lek kucing kowe hafal ya. Saiki ayo kirek, kikik, cilik. Kok lagi kirek kikik sembarang kewan hafal ilmu perhewanan. Iya. Ayo kirek cilik. Cangkeme kewan tok to, Bos. Lah ya ulanganku kok. Sing payu larang. Iya, saiki anu babone kirek bongko kowe suarane piye, Jal? Asu wedok. Jan aku ngejak kanca sitok cangkem kewan tok bengi iki pokoke. Cangkem kewan tok biatok ngono. Iki lah popone oke, kirek wedok. Iya. Kirek lanang wis ayo. Kirek lanang malah iso njaga keamanan. Ora ini serem terus wajahe serem, nek jegok kuwi medeni. Piye? Iya. Wes, gak iso mau kalah. Wes saiki. Jaran malah tungganganku bendino. Ya, jaran suarane piye?
Wis, iki bosok kula saiki bosok ayo. Larang. Ayo, mari ayo. Iki kucing cilik nyusoni ibuke, disusoni ibuke ya toh. Bapake teko terus diselentak karo kirik. Ayo Selvi ayo. Jarane teko. Iso. Jare. Dalem. Kowe nerokne kirek iso. Lah, lha awakmu saiki. Ya, Kirek. Ayo aja sing sithik sing akeh pisan. Ayo, ceritane piye? Kirek disletak jaran terus kepethuk kucing. Oke. Kucinge tukaran. Kowe jen syukur nyauri kowe iki. Ya ben. Piye? Kucing disletak jaran terus kirike teko melu tukaran. Wes, ati truk mati kabeh sanene. Rumah saka apa mungkin nek cangkeme percil mbok kon muni kirek apa ya iso? Ya kudune iso. Lho nuwun iso, awakmu kan termasuk kewan. Kewan sapa? Lah kowe anake apa? Kodhok. Lah iya. Tapi nuwun sewu. Diterono suarane percil ya. Suarane percil ya. Suarane percil kewan, duduk percil awakmu nak percil ndase wong. Piye to ngarepmu iki? Lah niki penak omong. Kowe jenengmu sapa? Percil. Lah iya percil ndas wonge awakmu. Nah, percil asli kan kewan. Nggih. Nek kowe diganti ndase. Nah, nggih jeneng percil kan ya ngono to. Kula bukane. Terus suarane percil piye? Piye karane? Aku to? Heeh. Kan awakmu iki blegere menungso tapi ndase ndas. Kowe ngomong lho aku gleger menungso utek kewan ngono lho ngomong tak bacok cengelmu tenan kowe rumangsaku. Tapi wong jenenge ya ora iso wong aku ki menungso. Tapi aja ngremehne jeneng percil lho, Bos. Iso. Aku mbiyen jenenge Deni Afriandi ora nek sing kenal. Terus dijenengne percil kondang. Jenengmu sapa aslimu? Jenengku asline Yuda. Yuda. Yuda celok-celokane sapa saiki? Yuda Selentem. Gantinen lah tambahi. Cara Yuda Selentem. Yuda to jenenge. Iya. Iki pasanganmu sing lawas. Sing nyemplung ning penjara biyen. Iya. Ning Hongkong. Iki cilikane iki. Tapi duduk iki. Utuh, tapi tak ganti. Kene percil kowe ganti jenenge ndak-ndake Brut. Ya. Iya ora apa-apa, padha. Ora apa-apa kentus umpamane kowe kentus. Berarti aku percil ndagele karo kentus. Saman yo ngono, Pak. Umpamane tak ganti Sun Tekek ngono lho, Pak. Sae Pak. Dadi nak pentas wong telu ngene iki langsung kewan tok. Lah iya. Dalange sapa mambengi Sun Tekek. Tapi nggih ampun wong ngene wis kondang kok. Ora ngono kok. Tapi kula mak badhe matur nuwun kalih Pak Pulung kalih Pak Sugjoko. Apa? Terima kasih, rasa terima kasih napa luar biasa. Seniman-seniman kabeh niku diopeni. Lagi ngoten. Acara kados ngeten iki bendalu setiap acara event-event mesti ringgitan kesenian tradisional. Mandake piyayi sing ngerti karo budaya kearifan lokal. Lah, bener. Yangkrik. Bener. Kaget aku. Bener kados. Wis iki mau kancamu pira? Lho, kula kathah ning tesik teng Wingking. Saderenge kula ngedalaken sinden sing niki. Niki tak kula tak napa niki? Niki. Nuwun sewu kula tak ngambil setunggal mon, setunggal. Rene. Pripun? Coba. Kowe Pak percil mau ora iso dising wakili awakmu. Pripun? Suarane kodhok ya. Kodhok sing napa niku? Kodhok. Kodhok anu sing gedhi. Kodhok gedhi. Heeh. Cangkeme kewan tok tenan. Mindasmu masaku. Nenek suarane jago. Jago ndek ningali lho. Jago cilik. Jago cilik lagi ajaran kluruk niku. Heeh, sik arep aber ngono kae. Niku nembe ajar biasane metune wayah subuh lho kan. Iya iya cangkem kewan kok kaya. Napa kula peternakan sing larang. Balenono nah iki. Nek jago duda. Piye to sampean ki apa enak to jago duda iki? Jago duda maksudnya jago sing tau duwe anak ngono. Oh, berarti wis tuwek. Heeh, tuwek. Aneh tekon-tekonane dalang kok. Ono yo kan. Jago. Ilmu perhewanan panggah ngerti. Ya oke. Oh, wis duda. Wis duda tapi kaya apene kaya jagone Pak Sun kuwi jago duda. Tapi nek jagone jago sik enom urung tau ngebak single karo jago babon. Wah niku. Niku tesih seger niku. Ngoten niku. Wis to arep ditu. Napa? Jaguar ditu ya. Leh, nggih ngoten niku. Seger. Aja manut dalange, cangkemmu bosok. Kowe engko sesuk ora iso omongan karo aku, iso
omongan kewan tok ta mong. Oh iya. Wong kuwi bloncokne kuwi wong sitok kuwi. Lah jenengan napa? Ampe takok babon ngono. Sing bayari ke aku. Duite dikekne aku aja semono. Mboten sakit kok. Rene. Sing bayari sapa jarene? Pak Sun. Kono ki makelar. Duit teko kae lho. Ora percaya. Iya. Kuwi kok duit rono dikekne awake dhewe. Akhire uang bensin dicikuk. Bajingan. Oleh ngono gak gelem aku nek jenengan kongkon. Wong kowe iki bendereke percaya ora gelem ora enek apa-apa lho kowe iki kelasmu ning ngesor. Iki rene manut. Lah niki nggih rada kurang ajar kok kalih sing riyen jenenge padha kalih kula nika jaman laris-larise aku gak dijak. Terus karo sing wingi karo Mbah Kirun riyen nggih jaman laris-larise sesasi entuk 35 titik aku ora dijak niki pas wayah sepi. Kowe rong iso kaya kewan. Lah niki pas wayah sepi aku lagi dijak, Pak. Loh, ora apa-apa justru sing sepi kuwi iso dadi lan larise. Paham ora? Khairunas anfa'hum linnas. Wong kuwi pakanane wakire kok ya iso ngono. Kok iso ta kowe iki? Oh tak idoni cangkemmu ya malan. Oke. Piye kowe iso dalil kok ndi? Aduh, aku iso kuning kono ya, Pak. Enggak apa. Tak gorono serapal aku wis. Dikorone ilang, tegese. Khairunas anfa'hum linnas. Nah, ngetone kiai kok iso dalil lho. Kene kok. Apa? Alah artine opo? Wong kuwi kudu sing bermanfaat. Nah, mo kados jenengan menika emang bermanfaat. Manfaate napa? Yoga sakmene mbane iso maem, sinden sakmene mbane iso oleh rezeki lah nggih ngoten. Merga saka jenengan nggih ngoten Pak Sujoko, Pak pun nggih bermanfaat ngewewenehi apa kuwi jenenge finansial duit kuwi gawe kabeh nyenengne warga sekitar. Niku namine bermanfaat. Kados ngoten. Coba nadanya A, Kakak. A minor. Coba. Iki ngonekne anu sik ya. Selawat sik ya. Oh. Loh. Iki lho. Opone? Iki lho tak atasi. A minor. Nah. Ngono ae takon. Bener ya. Dekengane wong pusat. Selawate A minor. Dekengane ndi? Sing karo gamelan. Yut. Sing karo gamelan A minor. Teko sapa emang? Ini digabung gamelan lagi lah. Wah, tambir. Magadir kok matambir. Alamate anak soleh. Oh, alamate. Kaping 3 AC ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kegawe becik. Kaping 3 AC ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik. Kaping 3 AC ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik. Kaping 3 suara wedok. Masa wedok bareng. Iya jajal kan. Iya jajal iso ya. Suara wedok. Jajal Pak. Jalan. Ngadeg malunggo. Wis ngadeg kowe. Nak ngadeg saiki aku ndek cara anyar aku. Carane piye? Loh, biasanya kan dikempit. Ya. Nah, saiki sudah punya remote saya. Remote. Iki angger diunggah noklek ngene iki. Oh iya. Suarane iki wedok. Iya iya. Kaping 3 sih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe becik. Enak Pak ya. Itu wayang. Jadi oh tak idoni kowe malah. Dadi lek dengan iki iso apa ya? Iso cilik. Mane kan dadak ngene iki, dikempit ngene iki ben angine ora brobos ya to. Kaping 3 sih ing bocah cilik uga ya ta. Iya. Nek saiki penak. Oh iso cilik gedhe nek. Iso. Sakniki gadah cara kula. Tak tekekne ya. Heeh. Ya maksud tak iki to. Iki unggah sithik lho Kang. Iya lah. Cerewet lakimu. Lah, samene. kaping 3 sih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik. Kaping 3 sih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur
karo setelane kok penak siswi. Aku iki adimu lho Kang. Iya. Engko tak mie, engko tak mene sosis. Kaping papat ngamal anut ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane. Niki diaturi sing pundi? Lah niki langsung sinten selawat. Lho, sakit lelare. Iya dong. Mosok, Pak? Lah. Kowe iki kan saestu ya. beguron iki aku to, Jon. Lah iya. Iya. Sapa? Sing ane sinten Rin? Sing pundi? Iki lho. Sing ndi, Pak? Iki. Tarane ya ora iso muni, tapi iki kok lek nyuwara apik. Masa? Heeh. Ndek kapanane ra iso muni lho kok bisu lho sinden. Kok bisu iki? Lah iya ndek kenane yo. Masuk musik. Napa, Pak? Napa? Pokoke iki terus iki, Mang. Nggih. Kuwi apa kene? Niko. Ndere. Duke no. Ya. Mamae arek-arek. Mamae ndasmu. Mamae arek-arek ndasmu kuwi. Muridku mamae ku mare fitnah neh. Fitnah neh. Kowe lekas melu pisan kok jen nggih fitnah kok tak lebokne terowongan nih kok. Terowongan dina wis terowongan sepur. Ada. Kau
Lah niku tesih niki luar biasa jebul kemajuan niku pesat. Kemajuane apa? Sinden-sinden jenengan niku lho. Lah wae, kowe aja nguleh-nguleh aku tak nguleh-nguleh kowe lho. Nah aku mesti pesat. Aku mboten ngoleh-ngoleh jenengan, ngoleh-ngoleh sindene. Lah jenengan wis sak ndure dhuwur. Lah ning endi kene? Ya ora nek ngene ora nek apa-apa. Maksudnya wis sak ndure dhuwur ngoten lho. Jadi napa-napane jenengan pun saged. Lah saiki sing urung nembang kowe. Lho. Kowe iki kondang lho, iki penyanyi. Kowe gandengane Cak Nan to? Awakmu. Kowe tak jodone Cek, kowe sing apik karo Cak Nan ya mung sing beda rai. Aku ngono to. Masa nek raine barang ngono, masa enggak, masa. Maksudnya rupane iki karo Cak Nan beda. Nggih. Lah tapi lah kula mboten kalih sindan mboten saged sebab kula. Ngono ya? Nggih, kedawotan pancengane tunggal mawon. Oh, upamane apa sik cara tembangnya apa? Lho, jenengan manut, kula manut jenengan. Sing penting enek sindene ngono. Selesai. Oke. Gawe gerajakan Banyuwangi ya. Alah, ngeten lho mo. Maksudnya kok gerajakan Banyuwangi pripun Mas sampeyan? Lho iya yo nembange lawas. Kowe karo aku rak suwe ra cethuk. Nggih. Manut lah. Kangen. Iya. Sing ndi mo? Le, suarane lah yo aja teko. Dadah suarane meneh. Lah balik teko suarane. Kewan sampeyan. Kene yo diselani. Yo enek wong sing bawang suarane kewan ndak diterusne ya enek ngono. Nggih wonten. Sok-sok niku sok-sok mboten terusne wonten. Niki sing pundi mo? Ajijah. Wah jijah. Ini niki lare putih niki mah. Bocah ilang kuwi. Biyen tak temokne ning dalan cah iki. Lah kok iso wayu kaya ngene temu ning dalan lho sampean ki rumangsaku. Ya ora mungkin. Lah iki ning dalan teng keleler saut wang becak kowe iki. Rumangsaku. Agak sini ada. Apa kowe lek ning dalan kowe ora nyaut. Lah nuwun sewu saestu sakniki. Iki menurut kowe ayu ya? Mboten. Biasa. Nuwun sewu. Dibocah iki delok sakniki sange napane alise. Alise lek alise ajijah ki piye? Lah aku delok teko alise. Alise ajijah kan cilik, jelirit. Wong wedok lah alise cilik jelirit boros. Oh. Iki tenan wae. Dadi cara oleh blonjo pira-pira entek. Alah entek rijik daringane bocor iki wani karo wong lanang. Dadi nek nyelirit ngono kae. Kowe iki boros apa ora? Lah, mboten no. Gemi ya? Oh, gemi sangat. Saiki tak umpamane ditukokne mo. Antarane tukokne nuwun sewu ditukokne kuwi klambi karo gelang emas pilih sing ndi sampean? Ya pilih klambine no Mas. Klambi padahal klambi iki jerone kalung emas. Lah iki lho mau boros iki bocah iki. Lah ora ngono Mas. Sing mok sawang kuwi njobone, gak jerone. Lah kok iso gak jerone? Lah iki mau klambi jerone. Lho, orane ngono le teko paugeran dedek sakmene iki nuwun sewu. Teko paugeran dedek performe koyo ngene iki lho nuwun sewu. Nduk, maem senengane apa sampean? Nasi goreng. Lah iki lho, bocah wedok lek seneng nasi goreng. Pedes lho mboten? Ya pedes. Lah iki wani karo wong lanang iki koyo ngene iki. Cel. Apa iya to, Kang? Saya tak selani menawa sik iki mang dikongarepe. Nyapa? Kehilangan dompet warna coklat. Kehilangan dompet, Pak dipun mendangan tangan nggih. Kehilangan dompet warna coklat berisi uang dan KTP, ATM, BNI, BCA, BRI, NPWP atas nama Hendrik Wahyudin. Siapa yang menemukan nanti diserahkan pada panitia atau diserahkan tengkulong iki saged tengah sengkulong gitu. Kula ulangi sebentar malih. Kehilangan dompet warna coklat berisi uang dan KTP, ATM, BNI, BCA, BRI, NPWP atas nama Hendri Wahyudin. Nah, sampean nggih? Nah, ya. Lagi hubungannya karo iki apa? Ora eneng lanjut. Oh, aku ngajeni karo sing njaluk disiarke mergo iki pengusaha. Oh, pengusaha. Nggih, Mbak Bala mangke nemokne akhirnya nanggap ayang ketinggalan. Ya mbok, kok mesti pamrih lho. Yo kon duwe unisik. Agak maju Ade, agak maju. Nuwun sewu, Nduk. Paring asma sinten? Azizah. Asli di dalam sang pundi? Ya Blitar no Mas. Gunung omahe. Lho, sampean gunung to, Nduk? Delodo. Walah. Kok Delodo? Gunungnya pundi? Tambak. Oh, Tambak, pinggir pantai. Alah, seneng isis-isis bos ngene iki. Apa? Wong wedok lak kene gampang meteng biasane. Kok iso lho? Iya, pinggir pantai ngisis-ngisis. Fresh pikirannya nggak mikir apa-apa, mikirnya bojo tok wong lanang tok ya koyo ngene iki. Jebul lak pinggir pantai niku mboten boros tapi setia karo wong lanang. Nah. Tapi gampang bobot. Heeh, gampang meteng. Karo bojomu ayu ndi iki? Lah bojoku ya ayu-ayune wong Blitar to, Bos. Lah percaya. Masa to? Wes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sinden sok tuwek-tuweke bojoku koyo iki lho.
percaya. Ora percaya kowe. Meneng, wonge meneng. Bersyukur. Jare buani wonge bersyukur. Jare ayu-ayune sak Blitar. Ya ora tapi nuwun sewu, ngopeni wong wedok lek cara sampean piye? Awakmu wis rabi urung? Lho, anten anyar. Lah ya nganten anyar. Iya. Ora nganten anyar rasa tak tekoki. Jajal ngopeni wong wedok carane piye coba? Lek kowe piye? Lah aku tekok sampean lho. Lah kuwi wis kesanen dadak kok takoni to. Kowe mbeguru aku. Lah alah iso nyapa saiki turu dhewe. Piye kuwi Mas? Carane ngopeni wong wedok ki gampang lah. Carane piye, Kang? Ya umpamane ngene iki nuwun sewu, awake dhewe oleh dhuwit pira? Blekno karo wong wedok. Wis to. Stres wong lanang. Kamu ki tenan. Rumah saku nak ayem tentrem. Bosok tenan. Akhire wong lanang akeh sing stroke ki perkara kuwi. Tem. Nggih. Percil ki ngenes. Ketarane kaya oleh duit ning ra tau nyekel duit. Lah langsung aku plek. tahu ditembung Pak aku mbok transfer pira-pira ngono Pak tahu. Lah nyapa padha mrene Jel. Wah, diceket wong wedok ndak iso apa-apa Pak ngono kuwi. Le, iki urusane wong dhuwur-dhuwur iki. Urusane wong dhuwur-dhuwur. Sampeyan iso ngomong ngono lho. Kapan aku telepon sampeyan lho? Lah kae pungkure. Sing ndi? Pak, taremene 1 juta aku ora nyekel duit. Mosok sak percil njaluk sampean 1 juta genah. Ora mergo duitmu mlebu ning rekeninge bojomu. Iya, genah ora 1 juta kae 1,5 juta, Pak. Mbora. Kae 1,5 juta. Ngomong gak murah tok maju nduk. Batang iku kancane rong apa-apa. Jare kono urusane wong dhuwur-dhuwur. Iki lho urusane iki lho. Selindro to, njaluk aku gacakan to, Pak? Iya pokoke sing atimu ora ngenes. Iya kene nadane tak atasi. Iya. Wis sampean rokokan sik wis. Eman Riko hangsun eman Saya tamang sih, Bos. Tintingan. Ini lele. Kuwi Banyuwangi, ora suarane kire, ya. Tintingan ndi? Yo, alon-alon biyen. Kang hang penting kelakon ngono. Yo, sakmono ae wis. Alon-alon biyen sing Hang penting kelakon. Nah, yo ngono. Malah suarane kire. Isun wedi kelangan. Ya mung rika hangsun sayang. Oi, alon-alon biyen hang penting kelakon. Pinter. Sun welasi. Rika yo hangsun sayangi. Biasmu iku lah iso ngene lho. Lah iya salah sapa sesuk belajar sing iki. Nggih. Bengen wis tau janji urip bareng dadi siji. Rihana lari kok ayu temenan kulite yo kuning langsan alis nandal sebisa Bakul bakul es. Malah kaya bakul kotak-kotak ngono.
Ora iki lak klintinge pecil mulai tahun. Oh, mboten enak niku. Aku gumonku lho, tutuke ya panggah kuwi. Oh ya sik neyen lho. Lah iya ta. Aduh. Dadi rap langsung rap yo. Ciro lu. Coba bisa boleh. Ditambahi. Sekali lagi. Ceno apik lho Mas iki. Aduh. Kan ning gremo teko iki kok endi iki? Kok iso ya enek. Ya ampun. Lah menika kok wonten James setan pripayane lho Banaspati rempeyek kacang ijo. Ketepok bosok. Tepok bosok liak-liak Mbak cantik jenengan garian Mbak. Sindenku iki, Cel. Nggih. Napa nggih? Ndak, rene. Wilujeng dalu mo. Piye kabare? Kabar. Alhamdulillah pangestunipun, Lur. Iya. Nggih tasik to mo. Kalau ini sempat murup malih. Oh, ngono ya. Nggih. Kok kaya obor aku. Adik, Nggih. kenalkan dong nama kamu siapa, Adik? Warga masyarakat Kota Kediri pasti tidak lupa dengan saya, Mas. Siapa, Adik? Saya ini adalah Litiana Joko Adi Purnomo. Iya. Lho. Seto. Mbok langsung ngangge. Kok aneh Joko Purnomo sambung apa karo Pak Joko? Kula niki riyin kan nate gandengan. Gandengane maksud gandengan apa? Neng bis. Orang ngono Mas, sejarah riyen nem-nemane Pak Joko mo. Kula niki riyen gendak. Sambung tresno karo kowe. Nggih, gendakane. Tak bacok. Kowe kok aja gawe-gawe lho ya. Aja gawe-gawe Pak Joko ku wong apik kok urusane iku lempeng. Dhisik jaman sering dolan ning Semampir kono. Wah, apa enek urmas aku. Lho ki nyapa ning kono? Aku kan buka warung Mas ning kono. Bakul apa Mbak Yu? Bakul kroto to Mas. Pakan apa Mbak? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Joko. Lambe. Manuk ocehan maksudnya Mas. Pak Joko ki Pak Joko luar biasa. Alhamdulillah. Mbak Litiana. Nggih. Ngaturne napa kalian Romo Sun menika Mbak Bila? Alhamdulillah niki kangen saestu lho kali mo Mas. Mo. Kangene pripun, Dek? Ya suwe gak ketemu to Mas. Aku sering dhisik iki belajar ya ning mo. Belajare ning kono. Ya. Berarti iso nyindene ning kene mo. Ya jelas ora to Mas aku. Iya to bocah iki kok. Lah kok sombong ngono kaya ngono. Ya jelas iso to. Bendina iki diajari aku Mas. Karo mo. Iya diajari masak. Loh, Gendeng. Paling ndak ya belajar nyinden. Maksudnya masak sik lagi mengu diterusne nyinden. Oh iya. Nembang ya, Nduk. Yo nembang apa? Iso nembang. Saged. Nggih mboten pamer kok. Gendeng-gendeng cara gede ini ya iso. Nggih saged gambir sawit saged. Gambir sawit. Nggih. Gendeng gede lho kowe. Onang-onang. Onang-onang begelan. Nggih, elo-elo kae bleber. Serondeng gosong. Oh iso ya. Kukur bawuk. Cucur bawuk kok. Cucur. Napa? Cucur. Cucur bawuk kuwi enek gendeng petalon. Lah catetanku kok kukur to, Mas. Cucur. Kleru. Cucur wis ya? blober tulisane. Oh, mulane kok aku kleru. Cucur Cucur ya, Pak. Nembang ya, Mbak. Nembang. Umpamane nembang sampean lak aku mau lak campur sari. Iya. Sampean campur apa, Mbak? Aku campur telek to, Mas. Iki kok rumah gedeng aku. Gak seneng aku. Lah ki main pas ning kandang lho. Nembang apa, Mbak? Ya nembang sampean njaluk apa? Umpamane sing saiki-saiki sing Model zaman saiki. Sing nonton ki bocah nom-noman. Nom-noman. Heeh. Nyun sewu lho, Mo. Kula badhe ngincipi Sermu nembang apa? musik Iya ya. Nadane apa? Tembange apa? kisinan. Apa? Kisinan. Kisinan. Nggih. Ciptaane sapa kuwi? Niku Sony Jos. Kisinan kok Sony Jos. Aku ora krungu kisin Sony John karang kisinan. Lah ya ora enek. Lah sapa ciptane? Duduk kuwi mesti ambiaran kuwi. Lagu ambiar mo niku. Ambiar. Nggih. Ambiar. Nadane apa? Maune utuh terus ceblok ambiar tekan dindi. Iya. Nadane apa? G mayor, Mas. Duduk kuwi mah. Sanes niku. Sanes niku. Kisinan. Sanes. Ngerti ora to? Mo. Ora roh mo ora. Yo,
Ya roh no moe lagu apa-apa. Aku melodi. Wes ora usah mbok melodi wis ngerti kowe. Ya iya aku kan genahne. Wis ro. Tiwas tak gondeli tenanan tresnaku wis ora kurang curang aja bule mung gawe percobaan iki duduk iki tiwas tak pamerke anuku sing gedhe jebule isih gedhe anuku dhewe Ndak iso. Kowe aja nyanyi kuwi. Kaya gak mau enak. Aku nanya lagi isin. Apa? Lagu Morat Maret to rumah saku. Lagune apa to, Mang? Mbok kowe lagu apa? Kok rumah saku. Kisinan, Kisinan. Lagu sing saiki iki lho. Sing cah nom-noman seneng saiki lho. Kowe blung dipasang neh. Lah, iki kurang ajar. Nggih. Lah kok menawi jenengan pengen. Rumah saku kok iso. Jajal digesek, Dok. Nembang sing saiki lho, Dok. Dok. Ora ngono. Lah, Mas. Lah kok malah bandar rotok to, Mas? Aku ki kepas nih. Tapi lah niki lah mboten kalih kula mboten setel mah. Ora, setelan lagu niki kedah setel kalih kula. Kowe wis lagu sing niki niku, Mas. MC Nono. Aku tak kebas. Santri pekok niku lho, Mas. Iso kowe. Saged to, Mas. Jale. Lah duet kula kalian Mas Percil kan kulino nyekel bis. Bas kok. Lah nggih niku. Nek cilik bis, Mas. Wih, tapi yo jenenge bass. Lah iya, bass. Gitar bass. Bas ki mlaku. Oke, para hadirin yang berbahagia, langsung saja kita sambut artis yang satu ini yang sengaja didatangkan dari ibu kota kuburan. Kota kuburan. Kok kuburan iki lho. Nadane sampeyan Ibu kota Jakarta. Ibu kota Jakarta, Bro. Kenapa? Gendaan. Warono. Iya, ngarepe piye? Gendok Deno. Oh iya. Bisa bara? Bisa. Santri lulusan pondok. Ise berawan dorong tahu ketemu. Bisa tenan? Ora sambok warai aku apal to, Mas. Urung lahir lho aku wis hafal karo. Oh iya. Urung lahir kok wis hafal kuwi. Ya mesti mbokku sing hafal. Gendok Deno santri. Sing salah sapa to? Pasno. Lambemu ku dipasno karo Wis pas ya. Kaya. Gendok Deno santri lulusan pondok. Ayo pas to. Ise perawan Suara medan. durung tau ditemok. Kaya iki lho, Mas. Lambemu ku dadi atur nafas, lambene ditotokke karo musik. Gendok Deno santri. Lambemu lho nadane. Kowe iki matmu kurang pas. Matmu lho kurang pas. Oh, mat ibu temu. Mat. Dadi rasane ku ditotok. Landa rungono to. Tak rewangi Sarungan gawe sangka. Assalamualaikum. Oh, wis tadi pas nah. Jale bareng pas. Kaya Iya, Bang. ngene. Dalan bas tok sih. Ayo, baso. Gendok Deno santri lulusan pondok. Pondok. Lah ya Pondok. ning pondok iki ya enek pondok barang. Ya wis. Isi perawan durung tau ketemu. Tak rewangi dek kerja bangunan. Apa to? Tak rewangi Sarungan gawe sangka. Asik. Assalamualaikum
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ajare salam yo dijawab. Ya dijawab tapi lagune ora usah dijawab. Assalamualaikum. Lah kok no Bapak Lero tobat kapok Lombok kadang. Ayo tobat kapok Lombok. Tekku lurus tekmu menggo. Tahu tak padane iki lurus tekmu kono menggok lho. Masa iya to? Menggoke ngiwa pon lengan. Piye Bang? Piye? Tobat kapok Lombok tekmu lurus tekku menggo. Kadang lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku cepet oleh denok. Wis tahun-tahunan aku wale dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo seiman. Aisyah lho. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Bisa berarti besan. So. Ya. Santri pokok mah, dia mah. Ya. Tembang nih mah. Santri pokok. Iya, betul. Ayo. Yuk. Kidung. Kowe betul. Neng kono gaya no. Oh, mriki. Jogete gawe joget no gaya. Alon-alon Gayane ya. diitung pisan, gayane piye? Kula Aku apa dengak ngono lho. Oh, nggih. Kowe golane pas koplo piye iki kudu enek. Jajal lah, sik ijon sak tambah iringan ya. Gayang piye? Gendut dena. Asik. Santri lulusan. Ya iki sinden kebelet ngising ya iki. Dadi kono ngigol. Ora usah gol-gol, penting koyo nduk sapa kae jenenge? Sapa Mas? Sik lah kedengku. Niken silinder. Niken salindru. Lah iya kuwi salindri. Ayo, bisa ya. Yuk. Santri pokok. Yuk. Ronto-ronto ya. Rada-rada. Kelingan bapakmu. Ora kelingan bapake ketok setruke kumat bocah iki. Apa mau nangis? Gak apa-apa. Lah aku kok cepet nih. Lah aku promo jaluke ngono ngene-ngene terus aku yo nyepetke. Lek tempo kuwi harus Tempo kuwi penting. Coba Cil. Dalam Kae sinden sisih kono kae. Lah niki mawon mah. Iya. sing pundi mau? Piye? Kel. Pojok. Pinggir dhewe. Niki oleh Pinggir dhewe. Sing putih kae lho, Kang. putih bakul tahu. Putih kae. Oh butuh kae. Pojok ke lho Mas. Kene-kene Dok, sama Om sini. Sini sama Om cakep. Kuwi canyar. Om cakep. Oh niki nembe. Enggal niki. Orang dibene nek klambine. Mboten napa-napa. Walah, wayange Rama wis enek sing nunggu saiki. Endi mari ngene. Lha iki cah loro kene kono. Simpingane anyar. Aja, dhek butuh ndelok nek ora apa-apa le. Ora apa-apa le. Ben dadi dalang sok. Amin amin. Kene Dok. Wah, cekelane gede. Enggal to mo? Enggal mon. Ku canyar kuwi. Oh nggih. Lek nakone aja nganti Mboten medeni. mboten. Halus, Cil. Wis tak alus ler. Pun sewu paring asma sinten, Nduk? Ruli Nur Aladin. Aladin. Nggih. Iso terbang Lah berarti. iya. Nurin Nur Aladin. Rulin Nur Aladin. Nur Aladin. Panggilannya siapa? Aladin. Aladin. Nggih nggih. Oh nek Aladin sampean iso digosok nek ngono. Alah, tak bacok cengel. Biasane identik karo lampu. Nduk. Cai sopan. Oke, Nduk. sopan. Nduk Aladin, anu Adik. Mas. Pi dalem saya pundi nuwun sewu. Kula saking Sendang. Sendang, nggih. Terus sekolah napa kuliah? TK. Lho TK-ne sak menten SD-ne mbadhok gurune mangke. TK kok sak menten. TK mboten napa mungkin. taman kanak-kanak napa Napa pripun? Tekan pundi-pundi. Oh, tekan pundi-pundi. Alah iya Mas. Nduk. TK iki maksudnya tekan pundi-pundi. Nggih, tekan pundi-pundi, Oh. tekan tekane niku. Tekan. Nduk, menika biasane kali Kanre Rama kan nembe enggal. Sampun Anu, warna diajari. joget, warna Sampun joget. diajari napa dereng? Dereng. Jenengan pengen sing pripun? Sing joget sing pripun? Kula manut mawon. Manut Nggih.
Manuk sing mulang. Manuk sing mulang. nggih. Lah, jenengan remenane sing kasar napa sing halus? Nggih kasar nggih halus kula kersa. Mangke plicet. Kok mlicet kuwi? Iki manut karo awakmu. Lah larang gawe sandal mereka melicet lah. Rada maju, Nduk. Nembang sakit sih, Mbak. Masak nggih sakit masak. Saged. Nek dereng sakit masak kula gurune masak. Lho piye to aku ki dhisik termasuk cip lho. Nek jangan lodeh apa bumbune? Jangan lupa ya, gampil to apa? Apa? Jangan lu nika tewel niku digodhog ngantos empuk. Bumbune aja li bawang brambang sak cuki tambah kunci lambang sari permak daging kali kecap. Crit. Jangan lodeh. Rawon yo ora beda karo jangan lodeh, Mas. Dagingnya digodhog sampai empuk. Bumbune aja lali bawang brambang sak cuki tambah kunci lambang sari permak daging kali kecap. Crit. Rawon. Soto yo ora beda karo rawon karo jangan lodeh, Mas. Ayam ke digodhog sampai empuk. Bumbune aja lali bawang brambang sak cukupe tambah kunci lambang sari permak daging kali kecap. Crit. Soto wis bubur kacang ijo. Ora beda karo soto karo rawon, kacang ijo kae digodhog sampai empuk, bumbune aja lali bawang brambang sak tambah. Kacang ijo kok bawang brambang tolong kita. Ora yo mutah apa piye sing mangan. Ya apalku yo ngidol, Mas. Coba adik pengen terus sampean lak joget karo nembang kaya apa engko lak Ora iso warono Banyuwangen piye. Banyuwangen? Heeh. Ngene lho, Nduk, Banyuwangen. Slendro. Rata rene. Rama rata mundur. Iya, jalan. Ulan andung ini tok Nduk. Ya rametua saben ulan saben taun delong tak dentung delong Kuwi dasar tarian Banyuwangi. Jadi ngene Sing paling delon ya. Ulan andung Ya rametua saben ulan saben taun. Penak kok, Nduk. penak. Wis manut to. Iso warung. Lah iya ki dijajal mo. Tanganmu sitok endi? Rata dek. Degeke jelas. Ah ya ngono. Kembene paspor oleh masang. Iya sik ta, mau tak anu sik. Tatanan sing apik. Sing halus lho, Cil. Tangan ini. Oke. Rata dek. Hup. Nah, aku maju ya. Ulan andung nah yo romadua saben ulan saben taun delok tak dentung delok aja mundur maju Kleru. Delon. Ulan andung ya rametua saben ulan saben taun. Lah maju ora aja mundur. Sing yakin ae pokoke gerakane lho. Ulan Wong kono malah kaya bebek. Kowe malah koyo anak mentok karo bahasa kowe ya. Ayo manut to. Ulan andung ya rametua jelak tak untung jelak. Kamu harus bisa membuktikan. Benakno ki lho. Masa Jomplang ki lho. Aduh. Jomplang. Cil. Benane, Cil. Lho. Cil, kakean iki lho. Aduh. Assalamualaikum salam. Hut. Nah, tak jajal lah aku. Asik. Lebar kok kono ora dijajal mah. Masa enak to, Cil? Enak. Kowe ora kena. Wong lak delon koyo ngene iki lho suarane delon. Hut. Jaren aku ya. Hut. Hait. Bamu, hait. Ah, gak kena. Wingi mari tak ganti kuningan menyang. Lah suarane beda. Ya kena. Apa enek lho beda dhewe iki. Wis muni ya. Ajaib kuwi godo. Ajaib. Nembangnya anu. Nembangnya apa? Gubuk Asmara. Alah, kok iso gubuk Asmara. Lah ngono. Yo manutomo. Lah kok kan ngajari Banyuwanginan. Lho mau ngajari joget Banyuwangi lho gubuk Asmara. Lah ora oleh wong Banyuwangi. Banyuwangi ro.
Gerajakan Banyuwangi iso. Kula dereng lho. Lho, ya ta diomong. Iso. Piyayine alusan. Bukas Moro ngono lho. Iki sik urung sampe ke Banyuwangi. Nak gubuk Kasmoro iso. Suarane penak mo. Nah, iso penak. Jane kuwi nggih mbah apa? Jel, nak aku Jel. Nek aku ya. Mo Jel. Jajal. Oh ya kena romo. Nek tapi rada ngeter sithik. Kok padha? Lah iya. Kok beda-beda to, Jel? Lah iya. Lah dekmu. Nadane cilik nak. Sing mburi jajal. Enggak kena. Malah nemen lho. Ketoke awakku rusak to, Jel. Iya. Sing rusak sapa? Sing rusak ya dapurmu kuwi. Anu Gubuk Kasmoro sing tak tunggu digeserem ya. Nggih. Anu. Set. Ya Mas, dadi Lho minggu serem iki lho piye iki lho. Sik mo. Iki apa iki? Alah ganti nek serem. Ayo jogeto. Iki tembang olaku sing terakhir. Lah niku lho. Aduh, Mas. Jil, kowe iki ora semangat iki jane piye to? Kowe semangat. Kowe kudu sing semangat. Dekne mo iki. Kok lekase wengi munggahmu jam 1:30 ya. Lah ya. Jame mati ya zaman jame. Lah kowe jame. Wong kok saiki wis tengah loro, tapi ora apa-apa. Jenengan mundhut pripun nyuwun apa mon? Kula tetap siap melaksanakan. Oke. Siap. Yuk. Nembang napa, Mo? Nembang Anu tak kowe awak. Lho, lha nembang ya wong bes. Yuk. 1 2 3. Yuk. Minor. Rumahsaku pirang-pirang dino dalange kok ngene terus kok. Iya, dengan nanti koyo ngono kene. Dengan nanti jare jam setengah 2 jam. Yuk. Musuh-musuhan Mas. Buka. Kurang dhuwur, Mas. Minor ya. Kelangan isoni. Saya Jel, aja lagu kuwi. Lho. Aja dipadakno iso. Oh, liyane kelangan to, Jel. Ya aja kelangan lagune penak. Iya nadane. Aja dipadakno isun. Iya. Ya nadane. Bisa to? Iso. Judule aja dipadakno isun. Iya. Aja dipadakno isun. Kowe kok meneng ae lho kancane nembang. Suara 1 2 3. Aku nembang dalam hati ora krungu kowe. Ya ora iso kancane nembange mulo nembang. Iya. Ayo, 3 2 1. Aja. Lah. Iki bacaan ndas iki bocah iki. Kowe tak tempiling kok nak angel gomonge. Aku suara pira ya? Suara telu. Telu ya. Aku siji, kowe telu, iki kire ya. Balik tewane. Aja dipadakno isun hamdi wong liya mergo isun sing sampurna aja dipedakno isun Ben suarane tekan lho, Mas. yo tekan tapi aja kok. Wujute rasa lagi kesucian. Kok sing wujute rasa iki piye to? Gara-gara judule digenti aja padakno isun. Yo, dateno yo. Oke, Jel, dadi Jel. Lho, karo wong wedok sih, Pak. Aja aku tok. Sitok kae wedok nang. Kersane romantis. Wedok. Nandal. Iki telu. Sing pundi? Iki. Putih, Mas. Sing iki, Mas. Nomor 3. Iki, iya kene dok karo. Bocah cilik tapi meneh. Bocah iki cilik kok. Wow, andalan. Wah, Ayo. Dhuwur cah iki, Jel. dhuwur. Karo begenggek siji iki makdur iki aja. Pangan sing begekek endi? Sitoke kae. Aku elek terus. Iki ora apa-apa. Makanan apa to kuwi? Ora apa-apa, ora maju dok. Yuk, 3. Wedok. 3 2 1 aku tak repe. Oke. Yuk. 3 lagune. Iya no, aku repe.
Apal. Iki nada wedok apa lanang? Wedok to mo. Jajalan ya, jajalan ya. Kene. Dijajal nanti. Ning kene apa ning kamare Pak Joko? Jajal swara lho. Jajal ado-ado. Dek, bismillah sih. sampean wis anu sekolah ya? Kasih. Kelas piro? Kelas 3 SMP. Wah, sampai sampean iki. SMP. Kamu SMP ya? Nggih. Aku adik kelasnya kelas 1. Satu dasmu. Coba deh. Ojo dipadakno isun hambi wong liya hambi kemen laping donya ojo dipadakno welas isun hambi kemen laping donya. Iso joget ora kok gak meneng tok. Apa? Iso joget ora pas saiki? Wah, pinter joget iki. Kok gak nyanyi meneng tok kok padha karo cakak. Jajal dites. Maksudnya padha kalih mau napa mboten? Kalih sapa-sapa saya mau mboten. Benten nggih. Oh, joget. Beda ukuran. Ojo tak kendangi nih. Ayo jajal pengen ora joget. Ojo di ayo. Kowe sing nyanyi aku sing ngendani. Ambimu meneng aku ben nyuwara kowe ndang ngono lho. Ojo dipadakno isun ambi wong liya ambi kemen laping donya. Ngene, maci ngene. Ojo dituk ketuk dut ding dang dut ding dang dut ding dang dut. Kowe omong ya kecil. Kowe omong kaya kekean. Nek kecil kaya kekean. Dadi patokane nak dut Iya, Mare nek cayu bagus sih. Ojo coba. Ojo dipadakno isun ambi wong liya ambi kemen laping donya. Dang dut. Wis penak. Asik. Penak. Yo penak aja bocah. Pun masuk. Penak wis penak. Dados bersama Gitung Manggala. Oke.